sekelimah tembung ning angel nglakoni niku mung tembung sabar kalih ikhlas. Niku ora sadengah wong iso nglakoni. Ketoke mung gampang diucapake sabar. Ketoke mung gampang enteng diucapake ikhlas ning ora saben wong iso nglakoni. Pilih jalma sing iso nglakoni kaya ngoten. Ewa dene nek sampeyan iso nglakoni pun to pitados kalih kula. Sing jeneng sabar karo ikhlas niku ngalahke napa-napa.